Hey,
Serut saten to. Dudu iku winang Mbak Are. Lah iku ana wong serut saten tekan kene. Oh iya are Mas Iro. Aku nyendek ben wong serut saten jebule wong jakenan iya bohong. Angge ngaturaken wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum Mbak Huti, Mae, Bu Niki masyarakat serut sedaya. Walah kompak Mak, luar biasa. Beda karo sing kiwa kene Ndras. Bedane iki ngono ana wong Kudus, ana wong Gabus, ana sing saka Plukaran dhewe. Campur-campur. Alhamdulillah Mas Agus ya Allah. Mas Agus nyempil. Sugeng pepanggihan nggih kali kula sakonco Bapak Ibu sedaya masyarakat Serut. Nggih. Nika saking Pagelaran Ketoprak Wahyu Manggala. Niki saking Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati dipun pangersani panjenenganipun Bapak Sarjimil. Tetepangan sik saya. Kenalan sik jare tak kenal maka tak sayang. Dan dikenalan sik karo wong kene sapa ngerti ditresnani. Ditresnani nggih. Pindah niki to. Nggih teng Serut nembe niki. Perdana niki nggih Bu nggih. Napa pun bolak-balik nek teng niku Kedung Buluse Bu. Sing Serutan dak nembe sepindah to. Nembe sepindah wonten Serut. Niki kanthi acara napa nggih? Carane napa Bu? Syukuran mergo duwite kakean. Mergo rezekine masyarakat mriki luwih-luwih ngoten nggih Bu. Amin. Ya wis seneng-seneng. Kanggo nglipurati tombo kesel tombo sayahe masyarakat Serut. Nggih. Mergo kasilele panen, kasilele mergawe, kasile saka usahane dhewe-dhewe diturahke dienggo nimbali ketoprak ngoten nggih Bu. Mugi-mugi berkah barokah nggih Bu. Amin. Masyarakat Serut pinaringan keberkahan, kesehatan. Amin Bu. Panjang umur. Amin. Awet tua ya Bu. Oh syukur ngamuk Bu. Kira Bu ngamuk lah Bu. Donga kok awet tua ya donga ya awet mam. Lha lho Bu ngamuk kandhane syukur Bu. Awet ngamuk sampe wis tua ya awet tua. Nek awet mam sampe tak kon mlungsungi lho. Nggih Bu lan terus awet tua lho Bu. Ibu ya Allah masih awet sepuh ki cantik cantik. Pak ya Allah, sebentar aku dibayani niki lho nggih. Sebentar ya. Apa banyak sekali apa? Ya. Hatiku. Oh, iki ngono. Dua gawe Nduk. Loh, negeriane pundi? Daleme sing jajan damel pundi? Ya Allah, Gusti mrika. Oh, ora duwe panggonan. Gak duwe panggonan. Astagfirullahaladzim, iki ngono mix communication tak kira acara syukuran masyarakat Serut ya Jin ya. Sing kagungan kersa sinten nggih? Oh, Mas Maya nikahan ya? Apa? Sunat. Oh iya, ngene iki ket mau lho diomongi jane ngene iki telat ngene iki. Yo yo. Apa ndi iki? Sing ndi? Sing modelno aku iki kok bunga Sreja iki. Kok bunga Sreja iku? Kandel. Lho kok Singojaya ndek campur sari Singojaya Rom. Niki malah campur. Oh iya, syukuran niki akikah Dek Dia Andara Putri. Terus juga Mas Tristan Farel Anindito Anindito putra Bapak Eko ugi Bu Ainin ngoten nggih. Pak Eko Bu Ainin. Pak Eko nang pundi wonten dalem nggih? Nggih, biyane ndelek Mbak Arom. Mboten sing niki. Mboten.
pokoknya sing rame mesti Iki sing terakhir dadah. tanggapno tanggane ya Bu ya. Nggih. Ya Allah lah sing disyukuri adik-adikku iki gak iso mirsani secara Boten langsung iki. saged. Napa sunane napa Dek wau Bu? Ayang-ayang maca sik iku mang Saking Mas Rizky Cinta Dimato. niki saking Pak Sugiono Margareja wonten ninggal katresnan nggih. Ya nek mau saking Pak Pak yang ngersake rindunya hatiku. Terus sing niki ngersake gelandangan. Terus Tak tutuk kowe kok iso Pak tak busan. Niki saking pasukan bulus nggih. Klunak-klunuk sing penting nyatane terus bersamaku Mas Agus. Oke Mas Agus. Iki Mas kan Iwan. Iwan Mas Iwan. Oke lah. Oke. Aturan nonton tinggal kater rupiah nggih Pak Dik. Pun langgam nggih Sing rupiah. akhiran teng mriku. Oh, adik sing ditinggal teng mriku Mbak Ara. Adik dia mana? Adik dia Keluarga cantik. besar. Halo. Dek Farel, Dek. Dek, sapa mang Tristan tadi sapa? Sing mang lho. Neng HP kok Ro. Ya Allah. Oke, nggih halo. Ya. Pokoknya tak aturi tembang-tembang sing Ya. ngoten nggih. Walah. Nggih. Ya, monggo tinggal kados Pak Dik. Pun langgam nggih rupiah nggih. Nggih. Giling. Permintaan ibadah. Ya ditutup permintaannya nggih mangke dalu mawon. Hatiku,
campur sari kesannya sing sebut-sebut ya nganu ya sayang ya nggih rasa itu ada bahasa rada halusannya bagian kanomannya sing rada nganu ngono ya rada rancak nggih mergo tuan rumah yang punya hajat iki ngersake wonten ayang-ayang nggih monggo katuran ayang-ayang Mas Aryo saya keluarga besar dia karo Dik sapa nang Dik Marel ya nggih oke kurang aturi ayang-ayang ya siap goyang ya siap wes cus ini dalam mawon kembali ke kesehatan Pak Yon pangapunten nggih Pak Oh
Banyak sekali, coba ditunggu kayak di konser-konser gitu nanti Coba periksa ke sini mas. Bawa apa ini? Ini apa cara? Apa cara aku? Oke, sambung ya dari yang sudah tadi ternyata bapak ulang ya Pak Rustan. Wah, aku mau pengen kok ya. Wonten cimbok di Mato. Apa ye? Bisa Pak Bro? Orang susu iki lho lele karo wet randu. Kok lele iki? Pas jatah nang segare lele iki. Iya, betul. Ada aku sama lele mau apa lho? Tidak boleh lele ya. Bagaimana jika dimakan bersama Rizky yang ada di Jakarta betul? Beda dari Mas Rizky nanti. Nanti semua orang-orang saiki niru wong lele-lele itu. Makan sudah nyuwun gitu.
kan dijadikan permaisuri. Oh kasihku, oh sayangku. pun katuran ya Bang Alek lagunya apa? Kegandengan Mas Hari Bang Alek arep
apa ora? Ora harus Siap. Siap. Iya bisa ya wes yuk Mas monggo cus. Yang punya aja kenapa? Kering sudah rasanya air mata terlalu banyak sudah yang terluka menangis merata hidup dan nasibku seorang penangis langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya hidupku menyusuri jalan siksa orang yang aku makan langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya hidupku menyusuri jalan siksa orang yang aku makan bahkan menjadi tapi sering matahari yang hujan itulah hidup yang aku jalani engkau sampai kapankah yang Terima kasih
Alhamdulillah Bang Alek nggih. Muga-muga dadi tombok kesele sampean ya Bang Alek ya. Iki cek telu ya Sai. Terbang, kasu, terus saking keluar rumah nganu sisanya momen keramat. Wonten terbang bersamaku dulu ya Mas Hari ya. Engko spesial tak tuan rumah tak kasih boy duri muga-muga omah nganu seperti gitu ya. Oh iya. Makasih juga buat Mbak Cantik, Mbak Semok yang kirim Pak Jambi karo apa dek segitiga permuda mau ya Jun ya. Karo ana uange wah semoga. Tapi plat Jambinya kok gudi-gudi iki gak ukurane sampe. Iku ukurane mbake kok ro. Nek dibandekno karo tekku iki separo malah ngisor. kecil iki piye iki ora ono Aku ukuraku. durung kenalan karo Mbak sapa ya. Mbak Sinten nggih ndek wau nggih. Kok tak takokno bojoku dadi ya sayang. Takok bojo. Bojo kenal piye? Kenal Kenal gitu ya. Kok takokno plate dono kok ya. Iya, ya. Monggo Mas Ari. Terbang bersamaku. Yuk, tunggu ini ngono. Semene. Lagu panik mesti. Wow. Mas Agus, pasukan polisi.
Pose. Orang sing moto kok makan pose. Niku nek nang kok di screenshot. Di screenshot iya. Nah, Bangkuan. Sitik. Cekrot. Iya. Sama nggih Mas Agus, lagunya terbang bersamamu ada dua tembang Mbak. Iya. Mbak Iin, saka kanca-kanca Duk Bulus ya, pasukan Bulus. Iya. Saya nyanyi ki harus kamu semua. Iya, Mas Nanti Iwan. kamu nanti malah ditinggal pulang loh. Dek. Jangan ya, Mas, ya. Kok ditinggal mulai piye Ya mulai nang ketoprak bar kok ora mulai iku yo piye? Oh, ngono ya? Ketoprak bar ki mantuk sih. Oh, iya. Kan ya mulai rene meneh. Kok nandang ditanya boleh? Ana dangdutane. Yang merapat lho Mas ya. Monggo Mas Ari, kasunyatan. Cus. Apa? Kasunyatan. Kok kira apa? Akhir Mas Iwan yang minta ya Cin. Ayo Iya. maju pengarep deh. Oh, ngarep. Udi ana saja nak Udi Jadi aku. gue peta awareness. Oh, ben pepek ya Rom ya. Deh. Ora gampang nompo
Keramat jadi emang suka Mbak Cantik emang ada muara hati tapi nanti malam ya mengingat iki lakoni dari itu ada hiburan juga nang dagelan ana bintang tamune Niken Salindri. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim ngono bareng ngomong loro mogole gak lah yo nek awak gak tau melok yo melok ya tak melok iki mau wis teko asli gak usah pakai nomor sari wadine surono nek mau irang ngono. Ya kan sureni. Ayo.
Yo